tangi sholat iki, gak kendara gelem. Si Mbak. Assalamualaikum Mbak, ana tamu teko Semarang. Teko Semarang. Kae Kasdari. Ana tamu teko Semarang, ayo. Sakjane Ayo. Natan. Ayo. Kae teko Semarang ya wis barange tak gawa. Wong soalé dinteni. Kota mriki niku. Wong gawa apa riko, Mbak? Ya Allah, purik temenan ana sandal, klambi, klanting, ana bedak. Ya Allah. Ana susu pembarang, Mbak. Ana jeruk. Riko purik temenan ya, Mbak. Ya Allah. Bahan tamu saking Semarang. Kok nek ngarep tak jering. Wangi. Rapat ke dinas. Iki yo Pak dijak. Yuk pripun? Aka. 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 Jan koyo ngene. Ayo. Aka. Mari. Tamu wis teko. Kepengin Anu koyo ngono malah.